Berpisah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga super. Alhamdulillah Mak Dames digorengke Mbak Lina sosis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara sok imah lo sayur Dames ya Bu ya. Ki mubeng Bu jenengan. Mubeng nggih. Kowe enak tenan. Mantap. Ki sosis enak, sosis sapa enak iki Mang? Sosis ayam. Terus sosis enak sing sosis ngene iki coklat, bakpo. Enggak apa-apa, sosis pentol. Tanda lahir. Sosis sing ngene iki. Oh, mantap iki. Dengan melihat pemandangan suasana depan rumah Mak Damis. Bu ini akan kolab sing wah memukau. Persiapan episode 6 nggih Mak nggih. Nggih episode ke-6. Okay. Ya rencanane iki aku dikongkon ngeneni Mak Damis jelas aku gak wani lho. Tenang serius gak wani aku. Ngerti ra omongane Mas Seno nggih to? Demit roh Mak Damis e nyimpang apa neh aku kedudukanku mau Banaspati. Halah langsung mendelep plus. Langsung mendelep ambles gak wani aku. Oh, kula niku galak-galake wong. Medeni iki wah, tapi ora enak sedo wedi tapi. Lah nggih, tapi malah goleki wong. Nyatane nggih Pak Japlek semakin cinta, semakin sayang. Iya, iya, Dah. Mbah, sugeng santen, Mbah. Oke, iki dijelani kalih keluarga super Bu Yuni. Ih banyak request sih Bu tenggene kula niku. Pripun request pripun, Mbah? Do request pengen masak kalih Bu Yuni terus laksanakan gas mawon, Mbah. Nggih, nek kula malah pengine masak sederhana ndamel urap napa Mbah, ndamel mie terus mengke napa Mak momoh tempe terus mengke nganu Mak dinggih Makem bareng-bareng sak krune jenengan niku lho. Pinter Mas napa? Mas Seno bodoh. Jenengan pinter masak ta Bu? Nek kula niku pintere muring-muring kok. Sami Mak, kula nggih pintere gemprong Mak. Kula sakniki pun kapok, gemprong indah minggat Mak, kula nangis klesetan. Mas Dimas tak telepon. Minti, Mak, watuk. Nggih, watuk, Cah. Anu, Mas Dimas, indah ning gone sampeyan. Mboten, Bu, bubar pisan delike ning ndi? Ternyata teng sebelah griya, Mak. Kula pun kapok. Pun kapok mboten kula ureng-ureng pun. Iki persiapan syuting neng Ger, cangkeme ngantek umur perkara YouTube. Ya Allah ya Robin, kita harus bersyukur Bu di desa kita itu banyak. Disambi Mak kersane mboten umap lan umur. Di desa mboten Mulyorejo itu banyak YouTuber, tapi kok tidak direspon oleh negara kita. Iki berarti Mak. Sedaya niku berproses, Mak. Ibarat naik tangga niku pelan-pelan, Mak. Sak langkah, sak langkah, sak langkah. Mengke nek langsung Mak jeluk tiba ndlosan jempalek niku golek komeng. Sakit. Monggo. Iki YouTuber-YouTuber ternama iki terkondang iki ning kok desa. Terkimplah-kimplah koyok jangan asem-asem terong. Wes Bu, ora kondang dikokon kondang nek wis rasa susah. Ora susah. Kondang to. Mboten mesti dumbul-dumbulke dhewe, ibarat katok mlorot sing ngunjukke nggih diunjukke dhewe, Mak. Mosok ajek kengken ngunjukke tanggane. Nggih, nggih. Niku ibuke kula sosokan, Mak, mboten purun damel channel piyambak. Aja ndah saiki nek kabeh gawe YouTube sing delok sapa? Ya para YouTube. Para YouTube delok YouTube ngantek duwer cangkeme untuk bayaran iki. Kula sing ditumbaske daster meleh, Mak. Tapi ora usah, Dok. Ibu edes terus diparingi Mak Damis, diparingi endo suwe sono. Lha ibu pengen apa? Pengen duit. Nampun dijawab iki. Nyune duwite mangkat. Ngono kuwi ibu-ibu jadi senengane ya duit. Enggak sih. Angger dikek ingin apa-apa. Nek tiyang tuwek ndek biyen iki wong wedok iki nabine duit, terus e ngoten nggih Mak nggih. Dadi wong wedok kaya duit ya atine ya guyang-guyu ngono. Mak, gak bareng lah, gak bareng. Ayo persiapannya piye, gage, wes sore. Halo, bang gage, wes sore. Persiapannya gue piye tak apa? Halo. Ayo wes, gage nggak? Ojo. Nyayang. Ayo. Ayo gage nggak? Tolat. Main film, wes sore nggak? Nek aku gawe apa ki ora dipikir dhisik jam piro spontan Mak mboten nenten kata-kata ditulis di skrip mboten langsung Mak jeruntul ngoten mawon jeruntul ngoten mawon ngopo ki cocok aku ya Allah nah, aku dikaplok ya Mak demo ki ya tak kei mangan ku lho
anu masape sak anu ndak mangan le mau mangke jenengan prank lho ya bapakku tukang ngeprank ya nyale mak iwang ngomong lek kesel aku wis ben piro anu cah sing lep nembe hit niku mas ape nggih Mas Ape, Mas Ema, Mas Nama. Dene isin-isin kalau malu-malu mau. Ki dadi ngumpul. Ngumpul enten Bu Yuni, Mbak Indah, Mbak Intan, ki bakal main film. Bu Yuni alise alias niku lho. Alien Danas Pati. Film neng. Kopiar Mak SWC, kula brondoli rambutku. Sami mak, rambutnya kula pun brondoli niki yo. Jenengan cah. Pun kileng-kileng. Jenengan tah nenggo. Oleh mak. Apa rambutnya di salon bareng mak. Mak niku sing ngujat mak. Sing ngujat mak malah. Ngeri niku sing ngujat. Nah nggih ben lah diujat lho. Kesane netizenku adalah semangat. Netizenku adalah semangatku, ku semboyane Mak Damis. Lah wis biar lelahku. Sing penting ki awake dhewe, ora ngrogekke tiyang. Sing penting mboten ngrogekke tiyang. Mboten njaluk jatahe mangan mriku, mboten utang mriku sempun. Ngiran-ngiran ning urip ayem sak keluarga. Nduk di mama nduk aja di ngono nduk kan. Mbak Intan. Mbak Intan kalau. Halo. Halo guys, saiki ngoten lho. Guys, saiki cuantik iki Mbak Intan saiki walah-walah. Saiki melok glowing ya. Glowing. Halo guys. Ndene melok glowing. Lah mang ndi Dok Ibu petakonnya guys niku nggone sapa? Nggone sapa Mas? Wis sak menehi yo kesel aku. Nyamak cus Dok, cus Dok, cus Dok, cus mateni. Wis. Kesel aku. Proses syutingnya posisine mbok nggih bener ngoten nggih ngapunten lho kula mboten ngertos napa-napa nggih sing kula niku napa ngedoli gak arifin ngoten terusan ya ngapunten ning sampeyan niku niku mah napa diomel-meli kayak ameh trip piye opine yo bahasane yo Oh, sorry ya, ki mae nek syuting nangis tenan. Nggih, Bu. Mboten Bu niki. Berarti niku napa menjiwai dengan adanya aktingnya Bu nggih. Mboten tega Bu nggih. Nggih. Tapi untuk pemirsa pokoke ape nyemeni ape menghujat utawa ape unsur grek Mas Dimas saya kongkon pemirsa. Nggih. Ini kan memang anu Bu apa kebutuhan skrip Bu nggih. Ya. Dewi keras tapi nek enek krungu swara keras ya atiku yo kerontok. Nek sesuatu sing ruwet mesti atine langsung long. Oh, long. Jadi begitulah bu seorang wanita Bu nggih. Nggih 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 nggih. Wis ngono tok pe pian nang. Halo ruwet. Halo ruwet ayo. Nah, biasanya ruwet biasanya ngeplok piye biasanya ngeplok. Sendiri yo enjoy lagi ngeplak-ngeplak aku kesel cangkem kesel lo karena lembut mas lembut lo ya ben ngerti ras rekasane wong ngeplok ngene iki lho nggih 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 nggih
orang ejek diujak. Lah nggih. Ora apa-apa, pokoke memang hibur. Nggih, Bu. Lah cangkem kuwi jebak perkara ngeplok ae aku iki lho. Mantu apa? Idaman. Wah, jadi mantu idaman, Deng. Kaco guyu-guyu kaya mbek lole. Tapi video mawon ya, Mak. Yo angger. Asine piye, Mak? Ya, gimana anu mak ya bar bertemu Ibu Yuni, lur ya mak lur alhamdulillah lur ya wis ngeduse rapa, wis benjer iki melok pana. Kono. Melok ning kene. Ketok ning anunan. Apa aduh. Bagi kok sik iki ngeplok sik. Ya bertemu bar bertemu. Lah kok saiki sregep. Lah ora pentuk dhuwit. Apa? La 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 la. Aja lali di anu lur ya subscribe videone mak iki kok bakalan digotong iki lur. Mae tak tukokno HP, lho ben tuku HP dhewe, ben ngeplok-ngeplok dhewe lho iki HP ku dicoloki terus iki. Kenapa durung mau disilak nggih mangke? Yo ora, silak-silak kok kok. Pas ya kalau Pak nginceng kalau. Di, kalau Pak. Eh mau state, Mak. Rende fan. Ya Allah, Mak. Mboten gadah netizen, Mak. Arep ndi, Pak? Rende fan. Padahal niku nggih guyon-guyon cerita-cerita ngoten, Mak. Ya aku delok TV. Delok senengane arep pindah ya ben gelut ta. Nang arep TV nek Mak ya pae turun ning kamar ini ndang kamare digodhoki, Mak ya. Ora trimo pisan pindho anger mesti anger ambek Arifin ngono ki mesti ngono kuwi. Nang Arifin mbak aku ya pengisan ning iki. Mari aku biar Mak iki tirane padha lho, jare mbok jarene sapa Mak ya? Jarene Mbah-mbah ndak biyen iki. Tiro nek padha iki sering gelut ya, Mak. Iya, Pak. Bener peran iki, Pak. Masalah siti. Mugi iki dadi masalah. Dadi masalah. Kak ndi pen. Oke, di pen melok-melok. Gak pas. Jajal kon komen, Mas. Sing fane Pak Kusyadi komen. Dari komen ngene-ngene. Kok nek aku pen Pak Kusyadi mbok kei opo, Lek? Sampap. Lah dikeki ono dikeki surat-surat sing angel-angel ono ya, Pak ya. Utune astajib lakum. Surat cintaku yang pertama. Membuat hatiku bahagia. Mari, Pak. Maling. Memotret lho, kae dulur ya, Pak Tok. Pandan iki negara ruwet nggon Bu Kias ini. Wis ta ruwet wis. Ruwete piye? Syuting ya, syuting Rono, syuting Wek Dame, syuting Mbak Indah, syuting Napa? Bu Yuni. Syuting Bu Yuni, syuting kowe ya Allah ruwet. Ya alhamdulillah, Mak, daripada awakmu apa jendebian kan anu Mak apa jeneng lu dodol lombok ning Menden, Pak ya. Ah, dodol lombok ning Menden numpak sepeda ditinggal. Arifin sak meniki lho, Nger. Sak meniki iki lho jajal Pak Jan ning Menden. Gendong meniki jajal. Goncangan sepeda, Mak. Aduh banget. Panasan kudan anak. Pas Lina nggih tes nggih, Mak nggih. Tes jalan. Ora digawe, nggih Mas Arifin sak meniki kok. Lah iki sak menik lho ditinggal dodol ngono kae. Walah walah. Stop. Awake panas wis prei gak dodol los. Wis prei ya. Gak dodol bangkel tok bolak-balik. Wah, rene sing cocok. Tapi mamane apa jenenge duwe rezeki bakalan apa usaha apa iki? Boleh usaha apa le aku dhewe yo bingung. Warung neh. Wis mbolah bakalan kon enek rezeki ya enek lah ora usah planning-planningan. Wong ora usah digawe ruwet. Ora usah planning-planningan. Lah sing penting enek rezeki ayo jalan aku. Langsung gas ngoten nggih. Dadi ora usah planning-planningan. Enek rezeki gak iso. Saya kira planning padahal nih. Lah iya. Mak isul tekoki roh planning apa ora. Nak kowe roh planning apa ora nak? Paling pening roh kowe. Pening das kelu ae, Pak. Yo. Lek nahi anu ndeng lek. Lek nahi anu Pak Mus.
Paling kok nek nyeluk jeneng enak aku ora di anu. Iya. Kena investigasi. Ora kena investigasi. Mas. Mboten ruwet ngoten to. Ora ruwet. Anu apa jenenge iki? Mas. Apa sih penutupan? Pi pembukaan nem jajal. Sok imah manuhare los. Ayo lek damis. Super. Yo. Super. Super gaduh. Super gaduh, super garas. Super garas, wis padha gene. Halo Super Garas. Oh, coba laporan lo ya. Makan apa iki? Tak pelintek ning kowe. Pelintek apa nih? Perisian. Kok juga gluna kowe nak. Gluna guyu guyu ae. Wong anggere wong gak pati pelintek. Kira apa manganan lo rawon? Nah, lo Super Gadu. Enggak anggere. Jeneng Gadu ra enak Super, Super berarti Gadu deh. Ora enak ya, lek Super gak enak. Gak enak, berarti Super Garas. Heeh, Super Garas. Wis, laporno Ras. Ras. Yo ora apa-apa. Jenenge Ustaz apa, Pak? Ustaz Garas. Super saiki Ustaz Garas ya. Alhamdulillah, insap dene. Kotor dadi dukun. Ya. Dukun apa? Beranak. Dukun wong merah. Wis, ngene lur ya. Wis. Wis jebak pincang kamu kubin perkara syuting terus. Adik nangis saya dulu.